Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muga-muga ingkang jawab salam dawa umure. Amin. Sing boten jawab muga-muga umure. Nggih dawa pian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi yaqulu fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Ingkang kula hormati Bapak Pejabat Wali Kota Solo Sumrambah ingkang mewakili serta seluruh jajaranipun, para alim ulama, para kiai, para ustadz, ibu-ibu nyai, hadirin wal hadirat, jamaah pengajian sedayanipun rahimakumullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dalu punika kita sedaya silaturahim kanthi kawontenan sehat wal afiat. Nggih sami sehat ibu-ibu. Waras napa mboten? Alhamdulillah sehat tur waras. Sak menika zaman modern kathah tiyang sehat tapi ora patek waras. Sampean pilih sehat mboten waras napa pilih waras mboten sehat? Sehat tur waras. Sehat tawae waras atine, sehat tawae waras pikirane, sehat tawae waras jiwane. Muga-muga sehat lan waras kula panjenengan sedaya dados sehat waras ingkang manfaat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Acara 12 hari gelar sholawat jamuro menika luar biasa. Peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika peristiwa ingkang luar biasa. Piyantun kathah ingkang pikantuk manfaat. Niku dereng sing napa jenenge teng alun-alun etan niku wae. Sekaten. Sekaten niku nggih dalam menghormati kelahiranipun Kanjeng Nabi sing adol celengan dadi entuk rejeki. Sing adol mi ayam dadi oleh rezeki, tukang parkir oleh rezeki, ngantek copet niku mawon entuk rezeki. Tenggene grebek Maulud nika. Nak teng mriki sedaya alhamdulillah ingkang rawuh nggih pikantuk kesaenan saking barokahipun majelis selawat jamuro jamaah muji rasul. Alhamdulillah. Kula nggadahi pangertosan lan keyakinan sedaya peristiwa ingkang sae menika mesti mempengaruhi kiwa tengenipun nggih pengaruh ingkang sae. Sedaya peristiwa ingkang boten sae mesti mempengaruhi kiwa tengenipun nggih kiwa tengen peristiwa pengaruh ingkang boten sae. Pengajian selawatan ngeten niki sae napa boten sae? Alhamdulillah. Berarti pengaruhipun mesti nggih pengaruh sae. Pengaruh sae di dalam bahasa agama dipunwastani barokah. Kesaenan ingkang dipunparingaken dening Allah Subhanahu wa taala. Mila mugi-mugi ingkang rawuh dalu punika sedaya dipunparingi barokah dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang tasih sekolah muga-muga cemepak luluse. Sing masuk angin muga-muga cemepak marine. Sing wis lulus muga-muga cemepak gaweane. Sing pun nyambut gawe muga-muga cemepak rezekine. Sing pun cukup rezekine muga-muga cemepak judune.
dudo-dudo lan rondo-rondo. Muga-muga cemepak ya jodone wis umur 70 barang kok. Muga-muga cemepak tentrem atine. Amin ya Rabbal alamin. Donga sing kari dhewe khusus ingkang sampun sepuh-sepuh, muga-muga cemepak istiqomah ngamal solehe. Sampeyan nek ora paham ki aja ngono kuwi kok. Kok terus cemepak patine ngono kira ya. Jenenge mboten menghargai sing sepuh. Sing pun sepuh cemepak istiqomah ngamal soleh. Piyai sepuh niku mboten sah dipatek-patekke. Anggen nom barang ki mati dhewe mboten kudu tuwa. Nak mati rak mboten kudu urut tuwa to. Bayi mati enten? Enten. Balita mati? Anak-anak mati? Pemuda mati? Wadah sing kebut-kebutan kaya sing mati malah pemuda-pemuda. Ora ana wong umur 85 tahun trek-trekan ki ora ana. Sedo tabrakan niku malah sing nom-nom. Sedaya mugi-mugi dipun paringi kesaenan saking Gusti Allah, pengaruh saking majelis solawatan dalu punika. Setiap peristiwa yang baik pasti berpengaruh baik kepada lingkunganipun. Ngeten iki wonten sing takok. Aku solawatan ngantek teko bengi sing diwaca ngantek karo tengah jam kemu apa paham? Saman jawabnya paham apa mboten? Paham alhamdulillah. Sing muni paham mung sithik ngoten nggih. Sing mboten jawab kan berarti ora paham. Lah mboten paham nek sampean betah nunggoni 12 dina sampai jam 11 malam. Mboten paham mboten apa-apa, sing penting atine seneng, manahipun remen atine tentrem, pengaruh baik barokahipun solawat diberikan dateng sedaya ingkang rawuh sinaosa mboten patek paham. Kula yakin panjenengan sedaya ora paham, wong kula wae ora paham kabeh. Mboten sedaya paham. Wonten sing kalimah-kalimah nggih angel. Sinaosa mboten paham, tapi pasti wonten pengaruh ingkang sae. Kadang-kadang wonten sing paring pangendikan to ya. Alah solawatan gak mudengi dadak diwaca nggih matur nuwun. Nek cara sragen balik niku jeruk anget niku nek cara sragen. Cara Jawa putian Solo ngeten nggih pancen. Solo menika piyaine resikan kok nggih. Dadi wedang barang niku ya putih ngoten niku kan resik. Nek jeruk niku rak buket nika nggih. Keting kerampul ngoten niku pancen. Piyai mriki menika resikan-resikan sedaya. Matur nuwun. Ya menawa-menawa engko ganti jeruk kan ya lowong to nggih. Lowong menawa mboten nggih mboten napa-napa. Kula niku mek cerita mboten njaluk. Lah ustaz kok njaluk wedang jeruk nggih saru nggih. Saru, luwih saruneh ki panitia ra nyepaki wedang jeruk. Lah ku tambah saru mah. Ngungkuli sarune. Sampeyan nek bar maghrib bar subuh tadarus Al-Qur'an ayat sing tengah-tengah nika kan nggih mboten mudengke. Membaca Al-Qur'an mboten mudeng enten paedahe napa mboten? Enten. Wonten cerita ingkang menarik. Kula mireng cerita sepindah niku langsung ngapal. Kula aturke panjenengan sing pun tau mireng nggih mang baleni pin tambah hafal. Alah padha ndek ben aja ngono wis tau krungu kok. Tunggal guru aja. Ada seorang kakek yang setiap hari gendong momong putune. Simbah kakung saben dina gendong putune. Mbah kakung nak gendong putune kalih tadarus Al-Qur'an. Idza waqatil waqi'ah laisa liwaqatiha kadzibah khafidhatur rafi'ah. Pagi sore membaca surat Al-Waqi'ah saking krepe leh tadarus putune sing digendong nganti apal. Bareng putune pun apal, putune matur kalih Mbah Kakung, niki Al-Qur'an sing panjenengan waos kula saben dinten mirengke kula apal, tapi kula mboten paham. Nek panjenengan maos paham, lah kula niki mboten paham. Niki nek kula waca enten gunane napa? Boten, wong kula mboten paham. Mbah Kakung wau le jawab dengan cerdas.
Niki lin jawab nganggo sanepan. Mbah Kakung wae mendhet tomblok teng emper. Pirsa tomblok? Tomblok keranjang. Mbah Kakung wae mendhet tomblok teng emper, tomblok niku biasane tinggi adah sampah. Dados gupak bledo, gupak letrong, gupak sampah dipun pendhet sampai ditumplak. Terus putune dikengken. Le, mbahe jupukno banyu sak tomblok neng kalen. Tumon sampan kan jikuk banyu setomblok. Wong putune nggih putu sing manut nggih langsung dateng kalen mendhet banyu setomblok diusung teko omah. Entek wong bocor tombloke. Mbah niki pun kula pendhetke toya setomblok teko griya telas. Le kowe mau lehmu mlayu kurang banter, mula kecer ning dalan, bali njupuk oneh banyu setomblok tapi leh mlaku cepet bendang teko omah. Mendhet malih setomblok mlayu dugi griya banyune entek. Telas mleh mbah kula ampun mlayu wong niki bocore pirang-pirang. Sidane putune wau kreatif karepe. Mendet ember terus dateng lepen mendet toyo sa ember diatur ke mbae. Mbah niki kula pendet ke toyo sa ember mboten sa tomblok gle tesih kebak sa ember. Mbae le jawab le mbae ora pengin banyu sa ember, mbae pengin banyu sa tomblok. Bali njiko kok meleh kan mendet meleh mengambil yang ketiga sampai di rumah habis. Mbah pun ping telu niki le kula mendhet boten enten asile. Boten enten gunane njikuk banyu kok nggawa tomblok. Sidae mbahe ngendikan, "Le, kowe aja ngono. Kowe pancen lehmu njikuk banyu ra entuk banyu ning deloken tomblok sing mau gupak letong saiki resik. Tomblok sing mau reget mbok go njikuk beng banyu beng telu dadi resik senajan ora entuk banyu tapi entuk tombloke resik." Dinek sampean selawatan ngeten iki ora paham rapopo, sing penting tomblokmu resik ngono lho. Paham napa mboten sampean? Paham nggih? Gandeng pun paham cekap semanten mawon. Lah wis paham nggih mpun wong kula iki mung didhawuhi mahamke jenengan, nampun paham nggih mpun wong putih batesi jam 11 kudu rampung. Nek pun paham kula tutup, nek dereng paham kula tutuke sampean ben paham. Pun paham napa dereng? Lah ramu dengan ngono lah iki. Ki tak bacutno nggih tiwas kesel niki lah. Ono cetane kaya ngono kok ora paham ki terus piye? Paham ra paham ki ngoten mawon nggih. Niki gandeng hari yang terakhir umpama punjul king jam 11 pripun? Matuk nggih. Punjul king jam 11 purun? Nggih, kula nggih purun karo ngenteni mbok menawa ganti jeruk nggih. Mbok menawa. Dados membaca selawat Al-Barjanji sinaosa awake dhewe mboten paham sedaya pasti ada kebaikan yang diberikan oleh Allah. Membaca Al-Qur'an senajan mboten mudeng pasti wonten kebaikan positif barokah yang diberikan oleh Allah, karena setiap kebaikan pasti berpengaruh kepada lingkungannya. Niki contoh sing nomor loro, kula alami iki ya Mbak. Anak kula niku kuwatah. Salah satu anak kula niku lahir sasi Ramadan. Bulan Ramadan lahir jam 1 malam. Kula tulungi kiyambak. Jan kiyambak, Mbak mboten enten koncone sinten-sinten. Mosok anak kok ditulungi dhewe, Pak tanggung jawab ki ngoten niku, sampeyan. Jam 1 malam bulan Ramadan kula tulungi lahir rampung, mpun kula tugel napa udele niku to. Nggih, dari ari-ari sing keleteng udel pun kula cepit kalih klem terus kula potong. Rampung kula potong niku kula lagek kelingan jebulane dereng kula siapke tali nggih naleni udele niku. Ya Allah, lha iki sebar tak tugel tek urung enek taline lali dereng kula siapke. Kula padus tali sak utheke omah kula niku mboten temu. Mboten entuk tali babar blas. Niki lahir bulan April tahun 90. Rikala semanten kula pas dadani masjid ngarep kula ndelalah ndek awan wau bar masang tegel masjid. Sidane kula pendhetke kentheng masjid niki wau. Kentheng sing bar dinggo
ngenteng tegel masjid niki wau, kula ketok sekilan, terus kula godhok 10 menit, terus kula kum alkohol 10 menit ben rodok-rodok steril ngoten, terus kula talekke udele anak kula. Apa yang terjadi? Anak kula pirang-pirang sak yahene sing paling sregep teng masjid, sing udele tak taleni kenteng tegel masjid. Sampan kok ketoke guyune guyu ora percaya ngono sampean. Nak sampan pengen melu-melu menawa bojomu lagi enek sing meteng, Pak. Nah, mang golek masjid sing agek ngenteng-ngenteng wonten niku. Mengke kentenge mang ngaturke bu bidan ben disteril kiriyen, nggo nyaleni udele putrane sampean menawa sok ben terpengaruh dadi sregep neng masjid. Mengke anak sing nomor loro mang taleni karo senar pancing nggih, menawa-menawa sok ben wayah SMP sobo kalen terus ung taline we tali pancing. Ku anak sing nomor telu talenono pedotan senar raket kae ora turut lapangan terus. Ternyata apa yang melekat di dalam tubuh kita, tubuh anak-anak kita memiliki pengaruh. Mula Kanjeng Nabi mawon paring dawuh, setiap daging yang tumbuh dari makanan yang haram pasti dia akan cenderung berbuat maksiat. Pun paham, Pak? Terus rawani jawab iki dereng ngene. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, mila mugi-mugi dengan selawatan 12 hari jamura wonten ing Solo kita panjenengan saya pinaringan kesaenan paling boten kula panjenengan saya menteladani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kula wau pas mirengke siarane Al Hidayah sing diwaos ten mriki suratipun surat Al-Fath napa nggih napa mboten. Nek nggih nggih pas niku sing ajeng kula aturke. Ibu-ibu pun tepang Kanjeng Nabi. Dereng. Nah, tek dereng ambetina selawatan. Bapak-bapak sampun pirsa sifatipun Kanjeng Nabi. Muhammadur Rasulullah. Lah nek ra karep ora sah muni Allah ngono kuwi nek. Nek karep nggih karep sing tenanan Allah ngoten. Semangat niku nek karep. Nek pancen ra karep ya meneng ae rasane. Aku nek wong ra karep ngono kuwi anyel aku. Wis anyel ra nek widang jeruk tambah anyel do ora semangat nek. Maksud kula nggih semangat ngoten lho. Walladzina ma'ahu asyiddaa'u 'alal kuffar. Arek bengok ngene mayar kok sampean. Sing lagu-lagu iki le rada angel. Swara kula jane empuk ngapunten salone sira do atos menika. Lah salone ra atos. Kanjeng Nabi ten gene surat Al-Fath menika gadahi sifat werna 6. Kula panjenengan saya monggo berusaha menteladani senajan ora iso padha. Saged persis karo Kanjeng Nabi napa mboten? Mboten iso, tapi melu-melu berusaha menteladani. Nomor setunggal Kanjeng Nabi menika pangkate utusanipun Gusti Allah, Muhammadur Rasulullah. Ingkang sambutan kala wau utusanipun Pak Wali Kota. Lenggahe ten panggung mergo awake dhewe ngajeni. Sing dilenggahke ten mriki niki mergo dihormati lenggahe ten panggung. Nek kula bokonge sing teng panggung tapi sikil kula ten ngisor. Niki ben karo sampean rada cedhak. Nek sampean kagungan tamu utusane Pak Gubernur ngoten mangajeni napa mboten? Diajeni, dihormati. Panjenengan pikantuk tamu utusane Pak Presiden, panjenengan hormati napa mboten? Dihormati. Kanjeng Nabi menika utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Muhammadur Rasulullah. Mula tenggene tiang-tiang sing remen selawatan ngeten iki nyebut asmane Kanjeng Nabi kok jangkar mboten tegel.
Mboten tegel. Merga napa? Merga betek eleh pengen menghor mati. Selawat-selawat wonten ngajeng mesti dipun waos. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kalimah sayyidina menika kalimah kangge menghormati Kanjeng Nabi. Langsal napa mboten selawat Allahumma shalli ala Muhammad nggih angsal ning niku ora ngajeni. Sampan pilih ngajeni napa pilih mboten? Pilih ngajeni nyebut dengan kalimah sayyidina. Lah ngajeni dek nganggo kalimah sayyidina, lah nggih sak senenge sing ngajeni. Tiyang ngajeni niku ora nggih sak senenge sing ngajeni nggih. Sampan sing pegawe nek tanggal 17 upacara bendera nika benderane pas dikerek, sampan leh ngajeni napa? Satu berdiri, mesti berdiri. Nomor dua hormat. Niku betake napa? Niku ngajeni pancen tata cara teng Indonesia ngajeni gendera berdiri hormat. Tur tangane kudu ning ngarepan. Nggih, pas tenggen bathuk mriki niki disuda ya ora entuk, dipunjuli ya ora entuk. Kok mburi ya ora entuk, wong pancen aturane teng mriki. Niku carane ngurmati teng Indonesia. Nek tiyang Jepang mriku nak petok wong liya pengen ngurmati, dungkrung. Niku carane ngurmati. Nek cara desa nggen kula nek enten mayit ajeng liwat ajeng dikubur, leh ngurmati dombrobos. Niku carane ngurmati. Nek sing sedo pak tentara pak polisi, koncone leh ngurmati, ngunekke bedhil. Dor. Ngoten niku carane ngurmati kancane. Lah suara bedil ki awet biyen ora ya ngono kuwi kok piye. Mosok nerokke bedil dor ngono kaya piye. Lah ngurmati wong mati kok nganggo bedil? Lah ya sak senenge sing ngurmati. Nang mriku sing ngurmati nganggo bedil kok nggih. Monggo mriku. Nek kula panjenengan saya menghormati Kanjeng Nabi salah satu menyebut dengan sebutan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sebulane nek wonten wong mati arep diangkatke do brubusanke karepe ya ngurmati. Niku enten sing nyalah-nyalahke nggih enten. Kula duwe tangga niku galake rae rame-rame. Apa sithik niku dosa, apa sithik dosa, apa sithik dosa. Awang kok mung tawa dosa wae. Tawa ganjarane rung karuan do gelem kok malah tawa. Dosa, positif dosa, positif dosa. Kalau gengumun ya, ya isi naun ini sing bab pertama ki bab dosa, sing disinau. Jadi buku nih kita pegangan nih bab pertama dosa. Lu angger tu positif dosa. Niku nate layat jejer kalih kulo, pak dokter. Niku no mayit tajeng diangkat dek dada dibrobosi no pembuatan dosa. Tengok gini no pembuatan dosa. Angki kula jawab, ayo teko sing brobos wong aku ora brobos kok mbok tekoki. Lah nggih niku sebabe napa ana jenazah ajeng dikubur kok dadak di brobosi. Nggih kula jawab deloken kae sing brobos genah wong lanang, wong wedok, gedhe cilik do brobosan. Lah nggih kok do brobos enten napa? Kae mau arep mlumpat ora conggah aku ya ngono to. Aku lek kula jawab karo anyel-anyel piye ngono kok. Nah mayit dipikul semono dure nak arep mlumpat rak ya ora conggah mula brobos brobos rak mayit. Lah nggih nika tujuane napa? Takoko sing brobos. Wong aku urung brobos. Sampeyan pun tau brobosi mayit ngoten nggih. Tujuane napa? Ora ngerti ya ora ngerti. Lah ora ngerti kok mbok brobosi sing penting tombloke resik. Kula tau tekok tiyang sing brobos niku. Mas. Mboke sampean sedo nek mayite mang brobose enten napa? Jawabe kanca kula, Pak Dokter niki sing mati niki mbok kula. Mbok kula niku tiyang sing berjasa. Urip kula hormati, sedo nggih kula hormati. Ha kula brobos niki minangka ngurmati. Pupung dijunjung dhuwur lek kula brobos penak. Wau kan teng omah wau kan diselehke kursi nek kula brobosan teng ngisor angel. Ambrangkang-brangkang brobos lek nggih angel. Niki pupung dijunjung dhuwur lek kula brobos gampang. Niki jawabe sing brobos. Oh, berarti sampean karepe ngurmati. Nggih.
Lah sampean ngurmati kok nganggo brobos, nek kok kula nggih ngoten kok jawab. Lah sing brobos kula kok sampean sing repot ngono piye to? Sing brobos kula kok sampean sing repot. Nggih pun kula bar niku pun paham jebulane sing brobos ke karepe ngurmati cara Pak Tentara karo Pak Polisi. Ngunekno bedil ke mau. Sampean wis ngene ora tak baleni sampean. Pengajian kok malah buteti kuping ki piye? Muhammadur Rasulullah, Kanjeng Nabi menika utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Panjenengan nek jalan-jalan dari Jeddah menuju Mekah, Jeddah menuju Madinah, ten pinggir dalan niku enten tulisan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Niku ten Arab tulisan ten pinggir dalan ngoten niku. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tenggene kunci makame Kanjeng Nabi nggen gemboke. Gembok makam pintune Kanjeng Nabi niku wonten tulisane wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli. Niku tenggen gembok sareane Kanjeng Nabi. Sampan ya ora ngerti nek Madinah mung turut pasar kurma. Wah. Beteke entuk ngicipi ning ora. Niku sing mangapalke mesti pasar kurma. Nomor setunggal Kanjeng Nabi menika kawula sing diajeni Allah Subhanahu wa taala. Nomor kalih walladzina ma'ahu asyiddau 'alal kuffar. Kanjeng Nabi menika perkara-perkara sing penting, perkara-perkara bener salah selalu tegas. Tegas, mboten kasar. Beda nggih tegas kalih kasar. Bapak-bapak ini kadang-kadang karo garwane do kasar. Boleh tegas tapi jangan kasar. Pak, aku apa kuru banget to, Pak? Bojone sampean kuru nika. Sampean bojone tekok, "Pak, kula napa kuru banget?" Sampean jawab e piwon? Nek kasar pancen balung karo kulit. Lah niku jenenge kasar. Ampun kasar nek sampean bojone sampean kok kuru, "Pak, kula napa kuru, Pak?" Ora, Bu, kowe kuwi langsing. Ya ngoten, niku jenenge tegas. Tidak memunculkan kalimat-kalimat yang menyakitkan. Sampean bojone kok lemu, aku po lemu po gembrot Pak, ora kowe iki ora gembrot ning montok. Lho ngoten dadi kalimate mboten kalimat sing kasar. No. Sampean duwe bojo kok kulite ireng ngoten. Pak, aku apa ireng to Pak? Ora, kowe kuwi manis. No. Padahal ireng karo manis ki cacake siti. Mula sampean nek nyeluk bojone sireng, "Wahai si hitam manis." Oh, niku jenenge nggih karo sedulur karo garwa ki ngoten niku. Nggih. Manten-manten nanyarke mbok sing wedok pacaran, sing wedok kok ireng, "Wahai si hitam manis." Ngono. Anake wis lahir nyeluk beda. Jlitheng mau nanti kok ra enek mau. Ah niku jenenge kasar. Asyidda'u 'alal kufar. Kanjeng Nabi suatu saat diparani disilaturahimi kalian sederek-sederekipun sing kufur, sing kafir, sing musyrik. "Wahai Muhammad, api-api anaten basane mriki. Kala-kala aku tak melu ibadah padha agamamu, tapi kala-kala kowe ya melu ibadah padha agamaku." Niki ngeten niki Nabi tegas. Tidak kasar tetapi tegas dijawab dengan firman Allah. "Kul ya ayyuhal la a'budu wala antum ahli maca Quran sedoyo." Nggih, iso neruske kabeh. Kulino tadarus napa mboten? Kulino nggih. Nek kulino kula cek, kula tak maca ayat sampean mangkujutke. "Kul huwallahu ahad." Mriki kakung-kakung. "Kul a'udzu birabbil falaq." "Kul a'udzu birabbin nas." Bari mriki rada angel. "Alif lam mim." Pinter-pinter. Mriki ganti alif lam ra. Rek macet. Ha mung kene mim kono ra ngono kok ra iso mbek iki piye. Berarti ngajine sregep sing kakung. Oke, ha iki alif lam mim iso maksudke kok. Kono alif lam ra kok ra iso maksudke. Lah gampang mung alif lam mim sing angel nggih iso mbek kakung-kakung gajal. Yasin wal Qur'anil. Innaka laminal ala siratim. Oh ayat dawa iso. Jajal kono inna fatahna
liyaghfira. Maksudipun asyidda'u alal kufar, awake dhewe niku nek karo barang sing salah nggih kudu tegas menolak, nek karo barang sing bener harus tegas bisa menerima. Benar dan salah, benar harus jelas, salah ya harus jelas. Umpama ngeten Bu, sampan duwe anak perawan wis sarjana wis nyambut gawe umure 20 tahun pun wayah rabi dilamar guru ngaji wonge mlarat soleh pinter ngaji ling lamar numpak pitontel tapi soleh pinter ngaji lah sesuk terus ana sing nglamar neh wonge bagus gede dhuwur ganteng numpak motor tapi ora tahu salat blas nika sampean pilih sing ndi? Pilih sing soleh numpak pitontrel napa pilih sing numpak montor tapi ora soleh? Pilih sing putih? Numpak montor tur soleh ngoten. Lah kuwi wis enek sing duwe. Kok milih kok sing angel ngono sampean? Sampean ora karepe ra duwe bojo kuwi mesti ayu, pinter, sugih, salihah ngoten. Nah kuwi karo sampean moh nek enek wong sing ngono kuwi. Harus tegas, iki gak sholat, iki gak soleh, iki muslim, bohora isra karuan, tuminda ayawan, asyidha wa alal kufar. Tolak. Niki soleh melarat rapopo. Rata-rata anggere nek sing lamar loro ngoten niku pake karo mboke terus rembukan. Matuke piye ya pak, nek nompo sing soleh, tek melarat. Nek nompo sing sugih, wonge tek ora cetha. Ngibadahe piye? Nah buke ya anu Pak nek usulku Pak, aku usul sing sugih kae wae ya Pak. Niku usule buke. Lah ning sugih ora salat kok. Pake sing usul, aku pilih sing soleh Bu. Soleh kae pinter ngaji, salate tertib. Lah ning melarat kok Pak. Pake kan di alasan melarat ya ora apa-apa, engko nek gelem nyambut gawe kan suwe-suwe sugih. Niki pake. Mboke ya ora, ha pileh sing sugih no Pak. Ora salat, alasuk suwe-suwe ra ya salat to Pak, Pak. Matuke pileh sing soleh ben suwe-suwe sugih napa pileh sing sugih ben suwe-suwe soleh? Heeh. Ora ndi anak wedok we mikir ki ya mikir apa sampean lho. Asyidda'u 'alal kufar. Duh, jam 11 niku. Lanjut. Urung teko jeruke kok nggih. Lali. Lali. Panitiane ki ya kami tenggengen mirengke dadi lali serang gagas. Asyidda'u 'alal kufar. Nek karo barang sing salah harus berani tegas menolak. Sampan duwe anak wedok klambine kok mepet-mepet ngoten niku dikandani. Sani kira kata lari-lari seteri niku cah SMA kok nganggu kelambi ukurane cah kelas SMP niku buntel ngawrot tapi ora nutupi ngawrot adinggo ki malah ting pedoso ora karu-karuan kaya pikir nutup ngawrot model piye sok-sok nganggu kaos zukensi kele'e ketok sampan kudu tegas asyidda wa alal kufar bergoni ku kelambi sing buatan bener ketok eroknya ya teko ngisor ning buri dibedel teko setut lalalala. Lah niku nek mlaku ngoten kan sing nang mburi kan dadi deg-degan nika. Kula sok-sok nggih tau roh nek teng Solo teng mal-mal nika. Aku ya mung roh tapi ora tau ngematke ngoten niku. Nggih, roh karo ngematke beda. Ngematke iki rak ngeten iki, iki ngematke. Lah nek teng arepe kan ya mesti roh, nek mboten roh rak ya nabrak. Nggih nek teng dalan karo nyopir motor nggih roh tapi mboten tau ngematke. Ha mung roh dibedhel tek ditamatke iki enek apane. Abrak kaya ngono rek. Maksud kula, omong rok dibedhek kok dadak ditamatke. Teng omah kula ki nek praktek ndak dina bomoro pirang-pirang. Angger suntik do ngeteri bong pendak sore masyaallah. Tenan, apa meneh angger mbok de iki agek antri iki sudah cucul tagen niku kok. Ngempet tagen.
Lah kuwi rong karuan disontek kok sedo cucul tagen ki piye? Insyaallah. Sampan jamaah jamuro ya ora sah meri karo dokter, Pak. Dokter Rustati penak ya ndak dina ndemeki. Ampun meri sing tenggen kula ki TBC demam berdarah tipes ngoten niku. Nggih, telung dina radus, rong dina rasikatan ngoten niku sing mara tenggen kula. Nggih. Mula kula nek bar ngobati wong petuk wong radus iki terus ngaji ngeten iki ben petuk wong resik-resik ngoten niki. Resik-resik bagus-bagus ayu-ayu, piyayi putrine kang mriki ibu-ibu ambune breng wangi ngoten to nggih. Saman mriki ora nggih nganggo lenga wangi wae. Nggih, engko nek teko ngomah ganti remason aku yo ngerti aku. Asyidda'u 'alal kufar. Nomor 3, Kanjeng Nabi menika ruhama'u bainahum. Dengan sesama orang Islam lemah lembut. Andap asor, tata krama, sopan. Karek ke penak sampean iki lho. Gawe enggan iki lah angel. Lah sak menika kathah tiyang Islam menika kathah ingkang kurang sopan, kurang tepo selira setunggalan setunggalipun. Wau sampun dipun singgung sambutanipun Pak Wali Kota. Sesama beragama tidak boleh saling membenci, tidak boleh saling bertikai. Umpamane padha-padha agamane. Awake dhewe niki kan hobine selawatan, mbok ya ditoke wae ngono e gene. Wong ya ora ganggu sing ora selawatan. Lah kula gumun kula ki sing gak seneng ki tek omong wae ki mbok ya padha menenge ngoten nak penak to nggih. Nggih, nek sampean selawatan ngeten iki kan sae. Dielek-elek ora masalah, niku urusane sing elek-elek. Nek pancen awake dhewe sae dielek-elek nggih tetep sae. Prawan kok ayu kuwi diarani elek ya tetep ayu. Sampan bagus diarani elek ya tetep bagus. Selawatan iki sae dielek-elek nggih tetep sae wong pancen asline sae. Mulut jare Pak Mubalek Pak Kiai nika tiyang selawatan ngeten iki tiyang sae cara dhuwit sampan niku dhuwit atusan. Dhuwit atusan niku sae, kenek uyuh ya tetep atusan ewu. Kenek banyu peceren ya tetep atusan ewu. Wong pancen dhuwite asline atusan ewu. Ibu-ibu pilih pundi? Atusan ewu kuyuan wedhus karo ewon disemprot lenga wangi. Sampan pilih sing disemprot lenga wangi napa pilih sing duyoi wedhus? Masalah niki pripun pilih duyoi wedhus niku to ya? Kena piyai wangi-wangi kok do pengen diuyoi wedhus ki piye sampean? Kenging napa sampean kok pilih ratusan ribu diuyoi wedhus meskipun kena uyoh wedhus itu aslinya uang 100 ribu ditukok ke apa-apa ajine 100 ewu senajan kuyuan wedhus. Lah sing disemprot lenga wangi niku ya mung 1000 keneke nggo bayar parkir Honda. Parkir mobil we ora gelem gebroki 2000 Mas 2000 sampe 1000. Duit 1000 niku dienggo parkir Honda payune. Nomor loro duit 1000 kuwi payune dilebokke kotak infak. Nah kuwi payune. Liyane niku wis ora payu, mula kotak infak niku mau ubengke ngantek kesel isine ya tetep ewon 1000. Nek sampean kula ngematke king mriki wau kan kotak liwat sampean do buka tas niku wau. Nek ditahi sampean nggon tas kuwi atusan nek ketan karo ewon sing mlebu sing ndi? Ewon. Nek dite 20 10 karo 1000 sing mlebu sing ndi? 1000. Nek dite 4 ewon kabeh sing 3 anyar sing 1 letek sing mlebu sing ndi? Oh sing letek ya. Dinyenge tur kuproh masyaallah. Kala-kala mbuyung mleboni sing rada larang ngoten gene. Sampan ibu-ibu perawan-perawan cewek-cewek niku nak cuci muka wajah niku nak 500.000. Ngresiki wajah ki 500.000. Ajeng teko nggene jamuro lho, ngresiki wajah 500.000. Bar niku terus teko tenggen jamuro nek kotak liwat 1000. Ha iki malaikat sing ketuwe sampean apa ora muring-muring ngoten iki masane. Iki mau ngleboni ning gone cuci muka 500 teko gone pengajian malah mung 1000. Ini kira yo berat to niku sampean kala-kala nek tanggal 6 ngoten nenten kotak nggih manglebone 50 cukure 100 bar gajian sampean leboni 50 karo mang japani bismillahirrahmanirrahim
Gusti, kula ngleboni kotak infak 50. Niki jatah kula suntik, Gusti. Niki jatah suntik kula lebokke mriki nyuwun tulung 3 sasi kula sak omah waras wiris, mboten enten sing lara. Merga jatahe suntik pun kula lebokke kotak ngoten. Niku malaikat sing teng ngandhik kotak mengke ben lapor karo malaikat sing dundum penyakit. Kendhek iki ngleboni 50 aja mbok kei lara. Wong jatahe lara suntik wis dilebokke kotak. Ngoten malaikat sing ngadum penyakit ngertos sampean gak diwehi. Lah sing nggo penyakit padahal nggo penyakit pirang-pirang. Lah iki lara sakmene kae weh ke sapa? Kekno sing ngleboni ewon-ewon kae wae ora apa-apa. Kae kan 1000 di ning omah dite cek rada. Oke. Iki sing ngleboni 1000 terus ketok pucet doane iki. Ruhama ubainahum, tiang muslim setunggalan setunggalipun harus seperti saudara. Ora tegel lorone ya ora tegel matine. Mula sing sugih nulungi sing mlarat, sing pinter marahi sing bodho, sing rasa ngewangi sing ringkeh. Ruhama ubainahum. Nak pancen sampan sugih nggih niku sedekahe dienggo mbantu wong liya sing mlarat-mlarat. Kenging napa nek sedekah kok ngetokke mesti sithik, mergo sampeyan ora ngandel nek dibales Gusti Allah langkung kathah. Rata-rata mboten ngandel, rumangsane sedekah niku kelangan. Apa nek sedekah niku rejekine sudo napa tambah? Tambah napa sudo? Nek mung sithik berarti tambahe sithik. Nek sampean pengen tambah, oke sedekahe tambahe kudu oke, sampean ngandel mboten nek sedekah ki dipotong sedekah, potong zakat ki marai tambah ngandel napa mboten? Ngandel buktine pirang-pirang. Niki rak meh usum prei to, Bu. Simbah-simbah ibu-ibu sing duwe anak kelas 5 SD, kelas 6 SD mangsunatke to perenan nika. Sunat niku rak dipotong. Nggih, mengke patang taun neh mang tiliki, mundak gedhe apa mundak cilik ngoten. Mundak gedhe apa mundak cilik? Mundak gedhe padahal dipotong. Orang muda cendak tapi muda dawa padahal dipotong. Dadi dipotong niku ora marai entek ning marai malah tambah oke. Okay. Sing mau apalke malah mung wong sunat tok ki mau omongan temen. Ruhama ubainahum. Nomor pinten niki, Bang? 3. Nomor 1 napa, Bang? Biya kene entuk 3 tek lali ngene lho apa sing mang gagas iki? Nomor 1 Kanjeng Nabi niku utusane Gusti Allah kudu dihormati, dihargai. Nomor 2 awake dhewe karo barang bener, barang salah kudu tegas. Nomor 3 karo wong padha agamane rukun. Nomor 2 tarahum ruk'an sujada. Kawulane Kanjeng Nabi beserta para sahabatnya kita melihat dalam sejarah piyambakipun nek bab ngibadah ora tahu telat. Tarahum ruka'an sujada, salatnya selalu terjaga. Wong Islam niku salate fardu 5. Salate sunah pinten? Kathah. Nek esuk jenenge salat duha, nek bengi jenenge salat qiyamul lail, nek duwe hajat jenenge salat hajat. Kiwa tengen salat fardu jenenge salat rawatib. Nek dina bodho jenenge salat hari raya. Nek ana gerhana jenenge salat gerhana. Nek ana wong mati jenenge salat mayit. Nek atine judhek jenenge salat salat judhek ya ora apa-apa bengi-bengi Allah. Salat kok salat judhek le pantesan akine atine lagi nek judhek. Tarahum ruka'an sujada. Kadang-kadang tiyang Islam niku bangeten salat wajib dilakoni sing sunah boten rumangsane sunah niku boten penting. Wajib niku pripun? Wajib niku nak dilakoni oleh pahala, nek ditinggal dosa. Nek sunah napa, Bu? Nek dilakoni oleh ganjaran, nek ditinggal waduh rapopo, iki sing marai keset niki. Sunah iki nek ditinggal rapopo. Sunah niku nak dilakoni oleh ganjaran, nak ditinggal gelo. Ya gelo wong ora oleh apa-apa kok rapopo piye. Ya gelo. Kadang-kadang kan nonton tiang, sing penting wajibe wis rampung, sunai ra penting. Niku kleru. Saman kula aturi conto nak sunah niku penting. Piyai kakung niku nek salat kudu nutup ngaurat, batas sing ngaurat wong lanang kuwi udel ngantek teko dengkul. Saman sesuk mang jajal salat subuh,
niku sarungan tok teko dhuwur dengkul, dhuwur udel ngantek teko ngisor dengkul. Niku salate subuh sah, wong pancen wajib nggih ming niku. Mang jajal. Ku nek wis wani terus sok jemuah. Lah sampean jemuahan ning masjid, sarungan nganggo sarung teko dhuwur udel ngantek teko ngisor dengkul. Niku jemuane pun sah, wong wajib nggih mriku niku. Klamben niki sunah, kupluk niki sunah. Wajibe mung teka udel ngantek teka ngisor dengkul. Umpama enten wong jemuan kok sarungan ngoten niku sampan teng sebelahe ngoten merinding napa mboten? Yakin sampan mesti merinding, sebelahku ki mesti suwe ra dikontrol. Mesti suwe ra dikontrol ke ana jemuan kok mung sarungan tok. Bar niku terus sok ben sok bodo sampean mang jajal silaturahim halal bihalal mubeng-mubeng tengene sedulur nika sarungan noto tur rudel ngantek teko ngisor dengkul niku kira-kira sedulur sampean nampa tamu sampean ngono seneng rangkul kaya apa mundur-mundur. Mundur-mundur karena apa? Aneh wong kok mung nindakke wajib ora gelem nglakoni sunah. Nganggo klambi niki sunah, ngangge kupluk niku sunah. Kosok baleni pun wonten tiyang sing seneng sunah tapi orang lakoni wajib niku nggih aneh. Pendak bengi salat tahajud terus ning salat misake ora. Nah. Pendak esuk salat duha mergo nyuwun rejeki nang Gusti Allah, salat luhure ora. Kuwi sunahe dilakoni wajibe ora. Ah nek cara wong klamben katokan niku wajib, setutan niku sunah. Hati nak ana wong lakoni sunah ra nglakoni wajib kuwi ora katokan ning setutan ya jal. Kira-kira patut napa mboten? Ora katokan ngerti-ngerti setutan nganggo sandal karo nganggo kupluk. Terus mlaku-mlaku teng dalan. Kae wong lakoni sunah tapi ora nglakoni wajib. Pun paham sampean kedudukane wajib karo sunah iki. Aja dianggep sunah niku ora penting. Tiyang niku sing ora nglakoni sunah dadi ora normal. Nek nglakoni sunah ora nglakoni wajib kaya wong setutan ning ora. Sampeyan nek angel mbayangke engko teko omah jajal lho sik. Nek jero kamar kuplukan setutan ora katokan karo sandalan mlaku ngiwon nengen ngono. Sampeyan ben paham, oh wong nglakoni sunah tapi ora nglakoni wajib iki ngene iki. Ngono sampeyan ben paham. Iki neramu balik gaul ora paham jelas kaya ngono sampe. Tarahum ruka'ang sujada. Umate Kanjeng Nabi nika tiyang ingkang selalu menjaga salatnya. Nomor 4. Nomor 5. Ya bataguna fadlam minallahi wa ridwana. Setiap hari dia selalu berpikir piye ben urip niku oleh ganjaran, oleh ridhane Gusti Allah. Urip niku kudu klumpuk-klumpuk ganjaran mergo umure terbatas. Umure tiyang niku terbatas. Sampai dhewe niku wong Jawa entuk ngilmu akeh karo wong Jawa tapi gak patek do paham. Bar 23 pinten, Mbak? 24. Bat 24 kok ora 25. Enten apa? Bar 24 kok selawe. Bar niku terus 26 meleh. Kudune kan 25. Nah sampean ki rung tau roh 25 kok ora tau mok gagas. Bar 10, 20, bar 20, 30, bar 30, 40, bar 40 kok ora 50. Kudune kan 50, kok 50. Bar 50 kok ora 60 enten apa? Niki piwucal saking wong biyen awake dhewe rada gagas. Selawe niku singkatane wong Jawa, seneng-senenge wong lanang karo wong wedok. Mula tiyang niku nak wis umur selawe wis do lulus aja nyambut gawe, wayahe rabi. Mula disingkat selawe, seneng-senenge wong lanang karo wong wedok. Nek wis bar 40 ora 50 ning 50. 50 niku seneng-senenge wong nganggo ketu. 50 seneng-senenge wong nganggo kethu, mula rata-rata sing wis umur 50 kuwi kudu kethu. Kethu niki lambang ibadah. Nak wis umur 50 kuwi nakal kudu mari, wis wayahe bali ngibadah.
Ngono nak wis 50 terus sewidak. Sedilo meneh wayahe tindak. Niku nek wis umur sewidak. Iki ora akal-akalan, iki asli ngoten niku. Sewidak sedilo meneh wayahe tindak. Mula sampean sing wis umur 59 kuwi taun ngarep engko wis wayahe tindak. Sing wis 59 punjul 10 sasi sok Februari wis wayahe tindak. Lah gandeng umur niku diwatesi sewidak sedelo neh wayahe tindak. Kula pandan saya kudu pados ridane Gusti Allah. Sedaya kesaenan ingkang dipun tindakaken dipun niati kanthi niat ingkang sae, tumindak napa mawon ingkang sae niate sae, itu adalah ibadah kepada. Kula tak selawatan sampan lenyenggaki ganjaran. Ngoten nggih. Dilagokke ganjaran ngono. Wong lanang biasane wong ganjaran. Ndren, ora seni ngono kuwi. Selawatan Yasinan bancaan tahlilan sregep ngaji salat wengi silaturahmi ketemu kiai salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala semua kehidupan yang kita lakukan nek niate becik ridane Gusti umbah umbah resik resik omah momong bocah momong simbah. Okeh men ganjarane piye? Jamaah Isya. Open-open awak. Ngeloni anak. Ngeloni putu. Kok terus bapak anu kuwi terus piye sampe. Nek ra paham iki menengo ae. Beranak ya putu kok terus bapak. Donya niku nek diniati bareng becik sedaya kesaenan dak Allah Subhanahu wa taala entek umbah-umbah we ganjaran. Niate napa? Niate ngewangi anake, ngewangi bojone ben klamine resik, kok nek nggo salat ben suci ngoten ganjaran. Mula sampean arep umbah-umbah kuwi omah ngarepmu teko ana titip ora mbok di aku arep umbah-umbah. Ganjaran kok sampean iki. Nek sampean roh ganjaran pirang-pirang roh kumbahan klumbruk kae seneng apa sedih? Tek sedih no ganjaran. Kumbahan klumbruk ya Allah alhamdulillah hari ini pahalaku banyak sekali. Ganjaran kumbahan kok semono akeh. Okay. Nomor 5 kebut selak entek wektune. Nomor 6 simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Umat Kanjeng Nabi di wajahnya berpancar bersinar bekas beribadah bekas sujud.
Niki nggih berpradugane sing positif mawon. Nak onten sing bathuke ireng nika praduga positif mawon, nika saking krepele salat. Senajan ora kabeh wong salat bathuke ireng. Kula nggih tau ditekoki kanca kula, "Pak Dokter, sampean le salat wis suwe." Pun kula awit ning jero weteng wis salat, kula nggih ngoten. Mosok ning jero weteng nek salat, lah mbokku salat, nek mbokku salat kan ya aku melu salat. Mosok arep tenguk-tenguk ning jaba kan ya ora. Aku mbokku bayi awit durung lahir wis salat. Mbokku adus aku ya melu adus. Mbokku ngaji, mbokku salat. Awit lahir iso salat, kula nggih salat, tekok kanca kula. Lah sampean kok bathuke gak ireng? Nggih tak jawab, nggih nyuwun ngapunten sajadah kumpuk. Aku lagi dadine ora gampang. Fi wujuhihi min athari sujud, salah satu ada bekas di dahinya, tapi lebih dari itu tiang sing salat, tiang yang menjaga ibadahnya di dalam dirinya timbul kewibawaan. Wong iki dadi berkarisma. Wonge dadi kajen, petuk sapa-sapa marahi tanggone tentrem, niku jenenge min atharis sujud. Nak sok ben ten akhirat pancen nggih, ten akhirat sok ben ana sing wajahe bersinar putih, ana sing wajahe ireng tunteng, sing salat, sing selawatan, ngeten iki sok ben wajahe resik-resik bersinar. Apa meneh teko akhirat, akeh sampean layat wong mati kuwi wajahe werna-werna. Ana wong mati sing wajahe mesem, wajahnya bersinar. Ana wong mati sing wajahe iki merengut ngoten niku wonten. Kenging napa tiyang mati kok wajahe bersinar? Meh mati wau nyawane weruh swarga. Dadine leh metu gampang tur mesem. Enten napa kok wong mati wajahe kok merengut? Mergo nyawane meh metu wau weruh neraka, dosane pirang-pirang. Mula nyawane meh metu bali mlebune, meh metu bali mlebune. Wektune wis entek kon metu tapi are metu weruh neraka bali mlebune gandeng ra metu-metu karo malaikat ngisor ditekak nyawane niku terus didudut ngoten mawon. Mula wonge terus merengut kae wajahe elik nika mergo napa matine gak patek pena. Dek ben awake dhewe lair niku kenggone wetenge mboke nggih sing ngetokke sinten? Gusti Allah. Mboke sing ngeden. Sing ngetokke Gusti Allah, Pak. Saiki awake dhewe urip niki awake dhewe nggimbul nyawa. Sok ben nek wayah mati, nek nyawa pengen metu, awake dhewe sing kudu ngeden. Biyen lair sing ngeden mboke, so nek awake dhewe mati sing ngeden awake dhewe-dhewe. So nek wis sedak diwarai karo malaikat carane ngeden. Saman saiki ora usah latihan ngedenke nyawa ora usah. Jeneng nek wis teko wayahe kok diwarai karo malaikat. Nek urung wayahe ya tetep ra iso. Padha karo wong uyuh niku nek wis wayahe ya iso metu. Nek rung wayahe diobat tabitno ya ora tetep ra metu ya. Ora wayahe ngeden kok tetep ra iso. Lah jeneng ben simahum fi wujuhihi min athari sujud. Tenggene wajahe lagek sedo mawon pun ketingal, wajah-wajah yang berseri-seri mergo napa meh mati iki wis ditunggu karo Gusti Allah. Ya ayyatuhan Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai hambaku yang mutmainnah, kembalilah kepada Tuhanmu, kembalilah kepada Tuhanmu dengan ridho dan diridhoi, dan masuklah ke dalam surgaku insya. Gandeng pun tekan swarga cekap semanten nanggen kula matur. Lu wis teko swarga kok melih pripun? Nek maksudke pindah neraka purun sampean. Pun pun tekan swarga, muga-muga sesarengan hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna al jannata ma'al abrar. Amin. Ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Amin. Ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Amin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyih lana min amrina rasyada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Amin. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lepat nyon ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.